Terus? Kowe kakangne sapa? Kakangne Bagong. Kakangne nesu kok kakangku ora nesu. Anggo ngopo aku nesu ngewangi karo kowe? Dewangi, Tru. Ponokan Bagong. Wonten dawuh. Aku tak takon karo kowe gage wangsul nopi takonku andi pertitis. Derajatmu ya apa? Derajatmu ya apa? Batur, kok ngene kok ratu. Nggih batur ya Ponokawan. Ponokawan ki papane ngendi? Teng isor. Kula menika namung kere. Kula menika namung Gedibal 17. Ing atase derajatmu ki wing batur kok dlangap-dlangap ucap mundur wili kaya grojokan. Kowe wani nyes Maranata Ndwarawati kuwi adikku lanang. Terus. Wah aku Dewangi, Tru. Aku suwe-suwe tratapane. Terus yen ngandika magawe obranta Koko Prabu dereng ngantos purna anggen kula nampi sabda pangandika paduka menika kadidene sowanipun Ponokawan Petruk Sumawana Bagong ingkang sowan wonten Praja Ngamarta. Koko Prabu jagat pasisaning Bathara Wayaktur jagat kaleresan Yayi nanging dipun menapak-menapakno Petruk menika Ponokawan paduka Yayi Prabu menika abdi Ngamarta. Mbok menawi Petruk wonten wigatos anggenipun sowan ngabiyantara ngersa paduka Yayi Prabu tumuli timbalana sowanipun Petruk. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Mboten kinten babar pisan bilih Petruk sowan wonten negari Ngamarta. Menika sajaipun ngemu wigatos. Koko Prabu, nggih. Petruk sowan wonten negari Ngamarta. Ponokawan Petruk. Lha iya, pun Kakang nggih wis weruh. Yen Petruk wae genep tata kramane. Ngandhake yen Petruk kuwi abdi negara Ngamarta ingkang ora tinggal marang unggah-ungguh lan tata krama. Saiki sawangan to, iki adine Petruk iki apa member kaya ngene iki. Lah ing atase munggah kraton kok nganggo training. Nganggo sabuke nganggo kolor kaya ngono kuwi. Ora nganggo sarung, ora nganggo kathok sak piturute. Apa pantes Kresna? Koko Prabu nadyan mekaten menika abdi dalem paduka. Mbok menawi wonten bab ingkang kirang prayogi tumanduk dhateng Ponokawan Bagong. Wekasan kados mekaten kawontenanipun Bagong. Nun. Kok ora nganggo klambi, ora nganggo sandangan kaya kakangmu? Teles e. Teles piye? Karang nggih nganu kudanan terus kula pepe. Lah niki wae dijakale Petruk terus langsung budal. Ontene nggih ngenten iki karang wong ora duwe sinuwun mboten napa-napa. Sing penting kula niku ora colong jupuk, kula ora tumindak ala. Arep sandangan kula elek kaya ngeten. Sing wigati rak pokoke kula tumindake apik. Lho lah iya, aku ya mung ngandani yen to nganggo tata krama. Nggih nyuwun ngapunten diapunten nggih. Ya wis ora apa-apa sesuk meneh nek sowan ratu ngandhani nganggo ingkang jangkep. Nune nggih ngestakaken dawuh. Yayi Prabu. Wonten timbalan Koko Prabu. Dumunten katimbalan nama wigatosipun Petruk. Dene sowan wonten negari Ngamarta. Menawi sekinten sowanipun Petruk menika sae, paduka Yayi Prabu kedang legahi bawa leksana nanging menawi namung bebudhek banyu bening kawontenan Praja Ngamarta. Kedahipun Petruk dipun emutaken. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Mugi kepareng lenggah ingkang langkung prayogi. Ponokawan Petruk sawise satata nggon ngadhep ngarsan ingsun. Padha rarja sapraptanira Ponokawan Petruk. Nunamit pasang Kalimantabi tinebine ngilodoni dumawahing tawang tuwang. Linepatna ing tolak manu sinuwun. Lepat diagung pangaksami kula ngrumaosi bilih kula menika namung Ponokawan. Kula menika namung batur, kula menika namung kawula andhap panggenan kula. Mila menawi wonten kiranging tata krami kiranging unggah-ungguh nyuwun pangapunten sinuwun. Nyuyu Petruk ora dadi ngopo. Wilujeng sowan kula bekti kula kunjuk. Ponokawan ndak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Paring pangestu paduka Gusti kula ingkang sinuwun amawahana kabagyaning gesang kula.
Iya Panakawan Petruk prayogakna niki sanget anggen kawula ndadosaken jimat. Panakawan Bagong Padaraharja sapraptamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun. Iya Bagong ndak tampa. Pangestuku tampanana Panakawan Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan paring pangestu paduka amawah ana kabagyaning gesang kula. Iya Bagong prayogakna. Nun inggih sampun boten kirang prayogi pisuwan kula. Petruk Kantong Bolong Padaraharja sapraptamu. Sinuwun Darawati wilujeng bekti kula kunjuk. Pangestuku tampanana Petruk. Nun inggih kula pundi nggo jimat paripe Panakawan Bagong Padaraharja. Sinuwun Darawati wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den. Iya Bagong. Pangestuku tampanana Panakawan. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan Panakawan Petruk Padaraharja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk. Ya tak tampa pangestuku tampanana. Bagong Padaraharja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk. Ya prayogakna. Nun inggih sampun boten kirang prayogi. Petruk dalem Den slamet tekamu. Wilujeng bekti kula kunjuk. Ya pangestuku tampanana. Nun inggih Bagong Dalem Den slamet tekamu. pangestunipun wilujeng Prayogakna. nun inggih sampun boten kirang prayogi Ndara. Panakawan Petruk Bagong Padaraharja. Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Panakawan prayogakna. Panakawan Petruk lan Bagong Padaraharja. Ndara kembar wilujeng Den bekti kula kunjuk. Ndara kembar wilujeng Den bekti kula kunjuk. Iya tak tampa prayogakna Panakawan. Sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ngabdipun Petruk. Petruk Kantong Bolong wonten dawuh sinuwun. Monogagi matura. Sowan moning Praja Ngamarta iki saka karepmu dhewe apa pancen diutus dening bapakmu Semar? Yen pancen diutus dening bapakmu Semar, apa wigatine? Yen pancen saka karepmu dhewe, duwe perlu apa Petruk dene sowan ana ngersaning bendara? Sampun marangaken matur sinuwun. Ya wis ndak keparengake matur sembah nuwun. Namung sakderengipun kula matur kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekol binunteling ngron klapa. Ampun ta mbok bilih wonten lepat kula anggen kula munjuk atur sa paduka Sang Nata. Menawi wonten cewek ing ngatur diagung pangaksami jer kula menika namung Panakawan, kula menika namung batur. Kula menika namung kawula. Mila menawi wonten duna dungkap kiranging tata krami subasita langunggah-ungguh kula nyuwun pangaksami. Ora dadi ngopo Panakawan. Mula diage matura Petruk matur sembah nuwun. Estunipun ngaten sinuwun, sowan kula menika mboten saking kajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Lan mugi andadosna ing kawuningan sampun wonten kinten-kinten setunggal candra menika bapak niku kaya wong masuk angin ning waras. Kaya wong waras ning nek kula sawang kok kaya wong lara. Lire kepiye Petruk? Saben dinten niku ming mogok-mogok teng ngajeng griya. Mboten mubah, mboten musik. Monggo pendak ditakoni ora tau wangsulan. Dedaharan sing diaturake ibu ngersaning bapak ora tau didahar, unjukan ora tau diunjuk. Bapak niku nek kula sawang kaya nelongso atine. Mula suwe-suwe kula kalih Gareng kalih Bagong tumuli sowan ngersaning bapak. Nanjeke apa ta wigatine? Kula matur ngersanipun bapak, Pak, eneng apa? Nek bapak kuwi duwe pepinginan, nek bapak kuwi duwe kekarepan, saiki bapak paringa pangandikan karo anak-anak. Merga sing jeneng wong urip ning alam padang ki cakra manggilingan. Biyen aku karo Gareng karo Bagong tok gula wentah. Ning bareng saiki anak wis padha mentas, anak kuwi duwe kewajiban mituruti kekarepaning wong tuwa. Ngoten niku. Barang kula matur kaya ngoten niku bapak terus alon-alon niku gelem paring pangandikan. Iya Petruk, nggih. Krekel-krekel alon-alon terus paring pangandikan kali kula kali Bagong. Ngene le. Jane aku meneng wae iki ora kok perkara aku mikir kahananku dhewe ora. Luwih-luwih aku mikir kulawargaku, mikir-mikir anak-anakku ora. Wong anak-anakku ya wis mentas kabeh. Ning kowe ngerti, nuwun sewu lho kula menika ngoko merga kula nirokke suwantene bapak. Iya Petruk ora dadi ngopo.
Ning kowe ngerti Semar urip ana ing alam padang kuwi merga aku gelem didapuk dadi menungsa. Nek aku biyen gelem dadi dewa, mestine uripku ora kaya ngene iki ning gandeng aku ki gandrung karo katentreman, gandrung karo kerukunan. Mula tinimbane aku dadi dewa ning Suralaya, luwung aku dadi titah minangka pamomong, duwe kewajiban momong para satriya ing ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Iya, Panakawan. Aku momong mbahne Pandhawa. Wiwit Prabu Sentanu Begawan Palasara kuwi tak mong kabeh. Ning aku rumangsa seneng momong sing gawe tentrem atiku ning sing gawe kabagyaning uripku nalika aku momong marang para Pandhawa. Sebab Pandhawa ki pepethinganing para titah, pepethinganing para satriya sing ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Nggonku momong para Pandhawa tak ati-ati wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti craprang supaya besok Pandhawa ki dewasane dadi mustikaning para satriya. Dilalah kok kelakon. Ngamarta sing dilenggahin para Pandhawa kuwi mujudake negara ingkang adil, makmur, warata, tyas, bagya, mulya, gemah, ripah, loh, jinawi, karta, tata, turaharja. Kawula uripe padha ayem, tentrem, matsinamatan, daya dinayan, tunggal cipta, rasa, karsa lan karyane. Mula ngamarta jaman semana kondhang negara ingkang panjang punjung kalukengrat ing bab apa-apane mesti kabeh padha meri marang negara Ngamarta. Iya, Panakawan. Ning kok saiki ora kaya ngene ya, Truk. Kula terus matur, "Lah pripun, Pak? Ngamarta iki kok adoh sungsate karo biyen. Biyen kondhang negara kebak katentreman, biyen kondhang negara kebak karukunan, ning saiki tontonen kawula Ngamarta sithik mboko sithik padha tetel kapercayane marang hukum, padha tetel kapercayane marang Ratu Gustine, wekasan akeh kawula ingkang padha nggudel bingung numbuk bentus nggugu sakarepe dhewe. Sawangan kabar sumebar ngendi-endi regejegan, ngendi-endi padha bentak sirah, malah ngendi-endi ana paten pinaten mung perkara bab ingkang sepele, mentara karo sanak kadange, mentara karo mitra karuwe, luwih-luwih mentara karo sedulure. Kanan sing kaya ngene iki kok aku miris, Truk. Nek kanan kaya ngene iki tak nengke wae, Ngamarta kuwi ora nganti sak siliring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar, mesti negara Ngamarta bakal rubuh remuk bubuk dadi rempon. Mergane apa? Kawulane wis rumangsa ora tentrem. Lah apa to sebabe kawulane kok rumangsa ora tentrem? Merga ana jarak ing antaraning kawula lan Ratu Gustine. Ratu Gustine ora gelem nyaket kanang para kawula. Kawulane ora percaya karo Ratu Gustine. Lah menika papan-papan panembah ora padha diparani, papan-papan pasinaon ora padha diparani, sing diparani papan-papan maksiat. Mula Ngamarta saiki lagi tak arani anjlok morale para kawula. Merga wis ora ngerti rasa kamanungsan, wekasan akeh regejegan, akeh sing padha nggunakake hukum rimba sakarepe dhewe, mongko lali yen to melu sawijining negara ingkang duwe pernatan hukum ingkang wajib diugemi. Iya, Petruk, nggih. Lah, kanan sing kaya ngene iki arep tak dandani, Truk. Bapak ngendika ngoten. Bapak ajeng dandan-dandan pripun? Merga nek iki nganti rusak tenan negara Ngamarta, sing disalahke sepisanan karo Dewa Uduka Pandhawa. Ning Semar sing momong para Pandhawa kok gagal sarta ora kasembadan mujudake negara ing adil, makmur, warata, tyas, bagya, mulya. Mula sing ditutuh aku ora sembodo dadi pamomong, ora sembodo dadi pengayom. Mula nek nganti Ngamarta iki tak nengke wae, aku sing kesalahan. Lah, aku meneng wae iki aku duwe gagasan kepengin bangun kayangan. Lah kula mak tratap. Semar kok bangun kayangan niku, Semar niku nuwun sewu wong sekeng, wong ora duwe, wong melarat. Kok arep bangun kayangan niku terus kula tuwuh tandha pitaken. Saderenge kula matur kata-kata kersanipun Bapak wis ngendika, kowe aja kaget. Kowe aja kaget. Aku nganggo tembung bangun kayangan iki ora bangun papan sing magrong-magrong, papan sing apik, papan sing becik, saka emas, mutiara, jamrud, hergeni kuwi ora. Ning aku pengen bangun negara Ngamarta kuwi uripe kawulane embane kaya ning kayangan. Kayangan iki kebak matsinamatan, kebak karukunan, kebak katentreman, ora ana rasa daya dinaya, ora ana rasa
meri siji lan sijine anane mung padha tetunggalan manunggal sayuk rukun yen abot padha dipikul yen enteng padha dicangking niku kayangan. Lah mulane aku pengen mujudake Ngamarta ki mbane kawula uripe kaya ning kayangan. Kula matur, wah niku bab sing boten gampang lho, Pak. Gampang. Waton Pandhawa gelem rawuh ning Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Klimasada, aku iso mujudake kayangan sing mapan ana negara Ngamarta. Lah sebabe napa kok Pandhawa kudu rawuh teng Karang Kadempel? Merga Pandhawa artak kanthi dadi siji karo para kawula. Pandhawa artak kanthi nyawiji karo para kawula. Merga kawula kuwi ora perlu dinahi dhuwit, ora perlu dinahi brana picis, ning dicedhaki rasane, dicaketi karo pengarepe. Dicaketi atine. Kawula nek dicedhaki artine dening para pengarepe niku mboten sah diwenehi napa-napa, panjenengane mesti bakal sengkut gumregut mbangun negara. Merga wis rumangsa digatheki karo Ratu Gustine. Mila sowan pangersanipun Sunan Prabu Darmakusuma menika ingkang sepisan ngaturaken sembah bekti ingkang angka kalih nglulusaken gegayohanipun Bapak. Iki menika mboyong para Pandhawa rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada mujudaken negari ingkang adil makmur warata tias bagya mulya. Cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya Petro nggih. Wis rampung, Gong. Wis kari ngenteni jawabane piye? Ha iya. Menawi nganti Sinuwun Darmakusuma kersa rawuh ning Karang Kadempel awak dhewe ngaturake panuwun. Nek ora takoni alasane apa. Merga ya awake dhewe mbantu karo para Pandhawa iki ibarate sikil dienggo sirah, sirah dienggo sikil. Nek nganti mung diaturi rawuh ning Karang Kadempel kok semaya gedhe-gedhene ora kersa kuwi. Wis nek ngono Pandhawa kuwi pancen ora ngerti karo bales budi. Ora ngerti karo kabeciane awake dhewe sing wis dilakoni. Petro dalem. Aku tak taren karo kadang-kadangku dhisik ya Petro. Oh monggo, mboten napa-napa, mboten masalah. Langkung prayogi taren, merga menika mujudaken satunggiling pirembagan supados samangke saged kasembatan panjenenganipun Bapak Semar. Menawi panjenengan sarujuk Ndara Werkudara ora cocok, menika ya ora bakal mlaku. Panjenengan kali Ndara Werkudara pun mathuk pun gathuk, Ndara Janaka ora mathuk niku ya ora mlaku. Mula 5 cacah menika kedah manunggal dados tunggal. Kedah saged tetunggalan rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Werkudara, nggih. Miturut penemumu piye Dimas ature Petruk? Apa gegayohaning Kakang Semar iki mau miturut Dimas Jodipati kepiye? Rasa gokian gunem sing tanpa guna. Ayo mangkat. Semar gedhe lelabuhane tumrap negara Ngamarta. Tur apa ingkang bakal katindakake dening Semar kuwi gegayohan sing apik, sing luhur. Ngangkat marang praja Ngamarta. Mbarep kakangku, ayo budal dina iki. Iya Dimas. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Arjuna penemune si Adi kepiye? Petro, dalem Den. Yen pancen bapakmu mbutuhke Prabeya, aja metu saka bapakmu. Madukara usungana bandane ora bakal aku wegah. Waton bapakmu kasembadan bangun kayangan woning praja Ngamarta. Petro, matur sembah nuwun. Ndara kembar pripun? Petro, aku ya sarujuk. Petro, yen isih kurang Prabeya, yen perlu kasatriyanku digadhekke dhisik ora apa-apa. Sing wigati mengko bapakmu kelakon penjangkane. Wah, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ndara Werkudara sarujuk, Ndara Janaka mathuk, Ndara kembar wis cocok. Monggo sinuwun. Samangke kula aturi paring dawuh. Kepareng paduka tedhak dhateng Karang Kadempel benjang menapa menawi saking pamayogi kula inggih dinten menika ugi kula dherekaken rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Kusik Petruk sabar sawetara. Iye, sebabipun ewuh kaya rasaku, bingung rasaku Petruk. Inggih, sebabe napa? Krana sowanmu kuwi kalah dhisik karo Koko Prabu Ndarawati. Lho, Sinuwun Ndarawati. Iya. Sinuwun Ndarawati rawuh mriki menapa wonten wigatos? Ana Petruk, wigatosipun wigatine tanala kejaba nyuwun ngampil pustaka Jamus Klimasada. Nyuwun ngampil pustaka Jamus Klimasada? Iya. Dipun dadosaken menapa? Ngerti yen to negara Ndarawati ketaman pegebluk.
bisane waluya yen to tinumbalan pustaka Jamus Klimasada mongko rawuh luwih dhisik tinimbang sowanmu. Kepiye meneh Petruk ingkang dhisik kudu tak dhisikake, ingkang keri ya kudu ngalah kelawan ingkang dhisik. Mula kang sangka kuwi yen to bapakmu kepengin rawuhing para Pandhawa kudu ngenteni pustaka Jamus Klimasada kinarya usada negara Ndarawati dhisik. Samengko tumuli tak boyong marang Karang Kadempel Petruk. Wo. Gong, hah? Rasida le. Rasida ngapa? Ndara Werkudara wis cocok, Ndara Janaka wis mathuk, Ndara Neklastimbar wis oke, Ndara Puntadewa wis nyetujoni ning ana pepalang. Apa pepalange? Sinuwun Ndarawati. Sinuwun Ndarawati ngapa? Rawuh mrene rak. Sinuwun Ndarawati iki minangka kadang werdane para Pandhawa. Gosek. Sinuwun Ndarawati iki ya duwe karep, duwe sedya. Sedyane nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada. Arga ngapa e? Ndarawati ketaman pegebluk bisane waluya nirmala temah jati yen to tinumbalan pustaka Jamus miyang jimat Klimasada. Piye? Monggo awake dhewe le sowan kalah dhisik karo Sinuwun Ndarawati. Mula Sinuwun Puntadewa kudu ngono kuwi Bawa-Laksana. Sing dhisik didhisikake, sing keri ya kudu keri. Mula awake dhewe saiki ora iso piye-piye anane ming nimpa bali matur karo bapak. Sik, aja kesusu. Aja kesusu piye? Kene aku sak sing matur, gentenan. Gentenan. Wis ta mundur. Oh iya, iya. Ning ora gawe masalah lho, Kong. Ora iki mung genahke kok. Nek ora tak genahke ndak rampung-rampung. Ya. Oh iki goblok kok terus ora. Mundur ana? Ya, mundur. Ning aku wis weling karo kowe aja gawe masalah. Ora, aku mung arep takon karo Sinuwun Prabu Darmakusuma. Ya. Masalahe apa Sinuwun Kresna kuwi pengen nyilun ngambil pustaka Jamus Klimasada? Ya. Sing tata krama lho. Siap. Ya. Nuwun sewu Sinuwun. Iya, Bagong eneng apa? Ajeng nyuwun prisa. Arep takon apa? Sinuwun Ndarawati nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada kangge menapa? Dinggo tumbal wadaling praja ing Ndarawati. Ingkang wigati bakal kinarya tumbal wadaling praja Bagong. Nuwun sewu, kok nggo tumbal Ndarawati kenging napa? Kena pagebluk. Akeh kawula ingkang esuk lara sore mati, sore lara esuk ketiwasan Bagong. Pun kula tampa pangendika sampeyan. Ning niki kula entuk ngrembug perkara Sinuwun Ndarawati napa mboten? Ya wis sakarepmu Panakawan. Nek entuk ajeng kula jelaske. Nek mboten apa-apa, kula nyuwun palilahipun Sinuwun Prabu Darmakusuma. Jalaran panjenengan menika nuwun sewu, Nalendra negari Ngamarta ingkang jenang wenang jenange bor dhateng kawontenan Datulaya. Sira arep matur apa, Bagong? Namung atur keterangan. Iya, matur keterangan sing kepiye? Nuwun sewu nggih. Pegebluk utawa welaking Jawata. Niku nuwun sewu, niku diparingke sing gawe urip dhateng papan sing pancen menungsane niku ora iso dikandhani. Tegese kon manembah ora gelem manembah, kon tumindak apik ora gelem tumindak apik. Niku dewa mesti paring pagebluk kalih papan niku. Sranane digawe napa mawon, larang sandang, larang pangan, ketukulan ditandur ora tukul. Niku sing gawe Gusti. Iya. Nah, sakniki kula aturi metung Sinuwun. Nalendra Lenggah Siniwaka menika nuwun sewu, sampun ngantos gampil gugu dhateng aturipun sinten kemawon. Mboten mawas menapa menika pepunden, mboten mawas menapa menika Nayaka lan Punggawa, kudu dipetung nganggo nalar sing ganep. Lire piye, Bagong? Saniki kula tak takon. Ngastina niku sing dadi Ratu Prabu Duryudana. Sak urawane, teng mriku enten Sengkuni, teng mriku enten Durna. Niku menungsa pendak dina do gawe dosa. Iya. Ning rak kok ora ketaman pegebluk. Kok ayem-ayem mawon, kok tentrem-tentrem mawon. Terus saniki kula tak nyuwun pirsa karo sampeyan. Negara sing ratune titis dewa niku negari pundi? Negara Ndarawati. Betul. Negara sing ratune titis dewa niku negara Ndarawati. Iya, Panakawan Bagong. Titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Saiki negara sing ratune ratu lumrah
ora titis dewa, da ora ketaman pegebluk. Kok negara sing ketunggon ratu titis dewa kok ketaman pegebluk niku nuwun sewu. Napa ketemu nalar? Apa ketemu ngakal? Monggo sing dadi ratu titis dewa lho. Lah niki enten niki panjenengan niku aja gampang percaya. Ratu niku nek gampang percaya morat-marit negarane. Ratu niku nek ora nggunakake paningal batin, ming paningal lair tok, morat-marit negarane. Saniki ketemune ngaten mawon. Ketemune piye Bagong? Nuwun sewu, jaman sak mangke menika aja percaya karo wong sing paling cedhak kali panjenengan, aja percaya karo kanca sampeyan. Nuwun sewu rencang sampeyan. Merga ana tetembungan kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Niki akeh sing kanca tegel karo kanca, sedulur tegel karo sedulure dhewe merga mung kepengin kedurungan derajat pangkat, merga mung kepengin kedurungan bondo donya. Niku lho, Den. Mula panjenengan kudu menggale babakan perkara niku. Nuwun sewu, saniki pertanyaannya ya nek iki Kresna tenan, nek udu ayo. Nek udu Kresna, terus pustaka Jamus Klimasada digawa nata Ndarawati, digawa teng negara Ndarawati. Dienggo tumbal niku apik-apike mung dipendhem. Monggo dipendhem niku ora bakal bali meneh. Monggo pustaka Jamus Klimasada menika panggesanganipun para Pandhawa. Menika panggesanganipun para kawula sak negara Ngamarta. Nek nganti Pandhawa koncatan pustaka Jamus Klimasada, wong sing ora seneng karo para Pandhawa arep gawe kampitunaning Pandhawa, arep gawe cilakaning Pandhawa niku bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Monggo pusaka wis kebaca dadekke tumbal. Sampeyan wis ora duwe pusaka Jamus Klimasada, wong sing ora seneng karo Pandhawa gawe cilakaning Pandhawa gampang. Goleki Kresna sing gawa wis ora ana, merga nuwun sewu niki mung gaweane wong. Napa sampeyan mboten percaya, mboten cilaka? Iya Bagong. Nggih, mula nuwun sewu lho, kula ora arep obong-obong siji lan sijine. Ning niki benerke kahanan supaya kabeh menika iso kelakon ora ana sing dirugekke ngoten. Ning nek Semar niku karepe Pandhawa rawuh 5 cacahe teng Karang Kadempel. Ora ndek niat napa-napa. Pandhawa ora pisah karo pustaka Jamus Klimasada. Lah tegese Semar niku pancen ngerti nek pustaka Jamus Klimasada niku ora bakal pisah karo para Pandhawa. Ning nek pusaka mang paringke Sinuwun Ndarawati menggo tumbal, wis ta, yakin ora mulih pusaka. Niku yakin kula mboten ajeng aja-aja ora bakal bali teng tanganing para Pandhawa. Pandhawa kelangan pustaka Jamus Klimasada. Nah, wong sing ora seneng karo para Pandhawa gawe cilakaning Pandhawa, angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Saniki ngaten Sinuwun. Niku terserah sampeyan. Ajeng mangparingke Sinuwun Ndarawati napa kula kalih Petruk niku monggo. Ning kula suwun kula cek nyekeli aturipun Bagong. Kula aturi gatosaken aturipun Bagong. Mang petang-petang teng penggalih panjenengan. Bener sapa? Ngoten. Apik mangparingke Sinuwun Ndarawati napa apik mangparingke Bagong? Niku teng lambe ati sampeyan. Nek apik mangparingke Kresna nggih mangparingke Kresna, nek apik mangparingke Bagong nggih mangparingke Bagong. Ning nggih niku nek diparingke Kresna menggo tumbal, nek diparingke Bagong ora pisah karo para Pandhawa prapteng Karang Kadempel. Ngoten mawon. Ngatos-atos lho. Saniki akeh wong nyewake sandangan wayang wong. Nek nganti niki panjalmaning menungsa sing niate menghargai rusak negara Ngamarta terus nyilih nyewa sandangan wayang wong wujude Kresna mengargo apus-apus, wah sampean cilaka. Yakin niku kula mboten gawe-gawe. Manus maning jajalan skurtaning bawara iblis lanat. Bagong. Ponokawan Bagong. Mudyar kowe. Aku ora iso omong karo kowe to, rasa sok gawe masalah. Ora sok gawe perkara. Lho, kowe ngunek-unekke Sinuwun Ndarawati kakangne nesu. Terus? Kowe kakangne sapa? Kakangne Bagong.
Kakangane nesu kok kakangku ora nesu. Anggo ngopo aku nesu ngewangi karo kowe? Dewangi, Tru. Ponokan Bagong. Wonten dawuh. Aku tak takon karo kowe Gage Wangsula nopi takonku andi pertitis. Derajatmu ya apa? Derajatmu ya apa? Batur, kok ngene kok ratu. Nggih batur lah ya Ponokawan. Ponokawan ki papane ngendi? Teng isor. Kula menika namung kere. Kula menika namung Gedibal 17. Ing atase derajatmu ki wing batur kok dlangap-dlangap ucapmu ndrowini kaya grojogan. Kowe wani ngias Maranata Ndwarawati kowe adikku lanang. Tru. Wah aku Dewangi, Tru. Aku suwe-suwe tratapane. Terus wae Wangsulan ora apa-apa. Nuwun sewu, kula niku mboten ajeng wantun, kula niku mung nglereske. Kula niku mung benerke, ning cocok mboten. Nek pustaka Jamus Lima Sada niku ajeng dibeta teng Ndwarawati nggo tumbal niku mung dipendhem. Nggih to? Monggo nek dipendhem niku ora bali. Kula ngemutke sinuwun Prabu Darmakusuma aja nganti gampang maringake pustaka Jamus Lima Sada. Napa kula ngenten iki salah? Salah. Salah kula nggih napa? Kowe salah ora nyawang karo derajatmu. Nuwun sewu, Mas. Saniki kula tak takon, sampeyan iku titahe sapa? Titahe sing gawe urip. Kula ya titahe sing gawe urip. Kowe karo aku ki padha, Mas. Sing bedake mung derajat karo pangkat. Ngoten. Nek di mata Tuhan kita itu sama. Sama-sama manusia. Aja sok tumindak kaya ngono kuwi, aja sok ngelokke kowe kere, kowe Gedibal, kowe ki mung welek nyolok mripat. Dosa, Mas. Tak andani dosa sampean aja gagas kaya ngene iki, aja ngunekke kawula sing elek kaya ngene iki, aja ngunekke kawula sing ringkih kaya ngene iki. Sampeyan iso dadi ratu niku mergo tak coblos rai sampean. Gong, kowe le omong malah dadi masalah iki. Cerewet kowe mena. Untal dasmu sisan. Kon ngewangi ora gelem malah meden-medeni wis kowe cengok. Ala denane bacot wani ya bacot nyemplung kali. Wis terus ya mung kari ndodok. Lho. Kok mung kari ndodok piye ora? Samane ngunanake karo Bagong kleru. Napa kula kluput? Kula ngemutke ratu Gusti kula. Napa kula kleru? Kula ngemutke ratu Gusti kula. Prabu Puntadewa niku ratu Gusti kula. Nek ratu Gusti kula enten napa-napa nganti cilik lara gedhe mboten wonten terus sing mbayari kula ben sasi sapa? Kula wajib ngemutke ratu Gusti kula sing kleru. Apa kaya ngene iki dianggep salah? Salah perkara derajat pangkat, derajate nggo endi, pangkate nggo endi? Kula takon karo sampean. Sapa-sapa arep digetak, sapa-sapa arep digetak. Dume dadi ratu galak. Tangger iki kowe saiki ayo muni ya. Ombo-ombonan cangkem, ombo cangkemku kasih. Sero suaraku wong. Lho ora lho iki tenanan. Sing tau nek kowe meneng wae kok kakangne nesu-nesu iki ngopo? Mergo aku tresna karo adikku lanang. Terus? Kowe tresna ora karo aku? Nek kowe tresna kowe muni ngono iki, Tru. Men aku marem, Tru. Amoh, oh setan iki. Ora gelem muni ngono to? Ora. Kowe wani ngasmane Kyai Prabu Ndrawati padha karo wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe wani ngelani jajane Kyai Prabu Ndrawati padha karo kowe wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngila karo kahananmu. Ing ngatasi Semar arep bangun kayangan iki Semar iki derajate apa jebak aku tak takon. Semar iki derajate apa? Aku tak takon kok wani bangun kayangan. Kowe ora gagas to, kowe iki ora ngerti sejarah iya, Mas. Lho, kowe ora basa karo aku. Tak basanono wong sampean wis ora ngajeni karo aku. Sampeyan karep dadi Nalendra, nek karo para kawula ngajenono. Kowe aja gleleng dadi ratu ae. Kowe aja gaya dume lungguh kursi sing dhuwur. Ning aku nek gelem nglumpukke masyarakat tak jak demo telung kejeping paningal rubuh saka kursimu kowe. Aja sok unek-unekke masyarakat cilik kaya ngene iki tandani. Sampeyan iso gedhiangkrang sila tumpang neng kursi iki mergo tak coblos, mbok ya sembodo. Biyen sampeyan ling beseli aku pira tok kon dadi tim sukses, ha? Karo tok janjen-janjeni kene iki sesuk tak bangun aspal, tak aspal kene esuk tak cor, kene esuk tak nehi toilet. Kabeh ya mung telek. Nek magang iki kaya janjine kaya dara kekalangane nek wis dadi lali micek mripate. Gong sabar, Gong. Ora sabar, ora ngene iki. Ora wedi ro sawa-sawa terus.
Ya wis. Aja tak elekke. Ya. Aku ngelih, Tru. Lah ya engko gampang. Tak nggo bengok-bengok sedhela wis teng krujuk ya weteng. Ya rasa bengok-bengok ora. Mau mangan ora? Mangan urang. Oh. Glepunge tok. Ya ora apa-apa. Lajeng napa sampean? Arep pripun? Kula lajeng takon ngejak apa sampean? Wis rasa kekian gunung saiki kuwi Bali. Nun, Saiki Bali. Bali piye? Ora samboyong Pandhawa, Bali. Kowe ora wedi karo aku. Kowe ora wedi karo aku. Yen nganti aku iku nesu, ana Panakawan tak glandang tenggala, kowe mati. Salah, sampean salah. Salah, Mas. Pati uripe Bagong ora ning tangane Baladewa. Apa kowe ponakane sing gawe urip apa piye? Hah? Mulane aku nang ndi-ndi ki ora tau klamben, mergo aku wong ora tau wedi mati. Mati uripe manungsa ki ora gumantung karo kahanan apa wae, ning gumantung karo sing gawe urip. Arepa sampean duwe nenggala, arepa sampean membanggakan bahwa apa Gong? Bahwa nenggala niku ampuh niku ora tumrap sampean. Ning ampuh ing pusaka, ampuh ing ngaji-aji menika nek diridhoi karo Allah Subhanahu wa taala. Nek Gusti ora ngeparengake pusakamu ki ampuh, mbok tok tamake apa-apa ora bakal ampuh. Ngono? Ya jalo piye tokno nek ora percaya. Nek iso mlebu nang wetenge Bagong berarti aku dipesthekke mati saka tangane Prabu Baladewa. Nek nek Bagong ditamani nenggala ora apa-apa, kewirangan kowe bol. Lho. Bol piye? Jenengmu sapa? Baladewa, tundang bol kok ora gelem. Apa kon ngundang boyok ngono? Dhuwure bol. Dhuwure bol jengkulmu ora. Cangkeme ora. Wah. Ngono kok ora di karo Baladewa. Ora mboten wedi karo sampean. Bebasanipun ngaten sinuwun. Sak kranjang koplak ngendikaning Prabu Baladewa, kula lebetke kuping kiwa tak tokke kuping tengen. Ning sekelimah ngendikaning Sinul Prabu Duryudana. Lho. Puntadewa Gong. Wah, Puntadewa lali. Bakal kula agem. Badhe kula agem lan badhe kula estaaken dawuhipun. Parap marswaning jajalan. Yen ngono cetha kowe wani karo Baladewa. Cetha kowe wani karo Baladewa. Wis kowe saiki bali kono karo bapakmu. Bapakmu iki kon eling, bapakmu iki kon mulat karo kahanane. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong ora duwe. Kok arep bangun kayangan iki gablek apa? Mbok kon ngilo karo cengele. Mbok kon ngilo karo kahanane. Bapakmu ki wong melarat kok bangun kayangan ki ora ndelok karo kahanane bapakmu kuwi. Bong, nganggo sopan le. Kok njur ngadeg metenteng ngarepe Prabu Baladewa, Tru? Iki wis kelewat ukuran menungsa iki. Tegese piye? Sing dinyek udu aku neh, ning babe. Babe sapa? Babe Semar. Ayah. Ngono. Amung Bagong kok nyebut kok ayah ora. Bapak Semar. Bapak ki wong sing paling tak hormati, Tru. Piyai sapa ngendikake bapak ki tangan tengene sing gawe urip. Mula sapa sing wani karo bapakne kuwi bakal entuk hukum sing ora ana pangapura selawase urip. Siji, bakal nampa rekoso uripe, angka loro lawanging kanugrahan ditutup. Wong urip ning donya iki nek lawanging kanugrahan ditutup, arep ngopo wisan? Wis ora duwe pengarep-arep apa-apa. Mula nek nganti bapakku dieceh karo Ratu Mandura sing jeneng Baladewa iki. Baladewa iki aku ora trima, Tru. Gong iki malah dadi geger kriwikan, dadi grojokan, geguyon, dadi tangisan. Nek kowe ora wani mulya. Mulya ana. Kalakonane dhewe nang kene. Edan malah nyemprot-nyemprot idune. Aku urung raup to. Hus. Prabu Baladewa. Iye. Kowe aja sak kepenakmu dhewe ngonekke aku. Rada mundur sini, Pun. Iya. Mundur apa tak nesoni? Iya wis. Nek ngene iki ra wedi sapa-sapa. Karepmu piye? Kowe ngonekke aku kaya ngono.
Karepmu piye kowe ngunekke bapak? Melek mripatmu kowe. Kowe ngunekke bapak wong sekeng gedhi bal 17, wong elek nyolok mripat tok sawang saka ngendi, ha? Aku wis ranggo basa-basanan karo kowe. Percuma kowe tak basani. Wong kowe iki duwe derajat, duwe pangkat. Ning kowe ora ndek unggah-ungguh, ora ndek tata krama. Kowe ora mbasani karo Bagong. Monggo kudune kowe basa karo aku. Tuwa aku mbangane kowe. Ning kowe batur, ning aku wong tuwa. Gong. Ben pokoke kudu tak luwih sero pokoke. Ana sero volumeku tak gedhekke. Terus saiki kowe ngecek karo bapak wong sekeng. Tak tonton saka ngendi aku tak takon. Kowe takon wong semene iki sing do kerep ndelok wayang. Kowe ngerti nek bapak iki ora wong kene, bapak iki dewa. Sang Hyang Ismanta ya, Tru. Ismaya, ha? Ismaya. Ismanta apa Ismaya? Ismaya. Oh ya Ismanta tukang cukur e. Ha iya. Sang Hyang Ismaya kuwi kakange Bathara Guru. Apa ta sambabe bapak kok medhun ning jagat? Sebabe apa, Tru? Ambo. Mugi ora donge kok dalem nerangke ora. Mergo bapak ki gandrung karo kerukunan lan katentreman. Bapak gandrung karo keayeman. Bapak gandrung karo kerukunan ana ing jagat moh dadi dewa. Bapak ki nek gelem dadi dewa kae ning kayangan paling dhuwur. Kae bintange 3. Saiki kowe kok iso ngunekke bapak ki wong kere. Saiki tak takon, asalmu saka ngendi to, Mas? Hah? Kowe saka negara Mandura. Ning kowe mbiyen ki disingitke nang Widara Kandang. Diakoke anak Demang. Kowe mbiyen jaman nom-nomane mikul garu, mikul ruku, golek ramban, golek suket. Nggo makani wedhusmu ning Widara Kandang. Barang saiki kowe dadi ratu kok glelengmu minta ampun to, Bol. Mbok sadar diri. Kowe asale saka desa. Wong iki aja ninggal karo lanjarane. Wong iki nek ninggal asal mula bukane. Duwe derajat ora suwe, duwe pangkat cepet tetel, duwe bondo donya asat saben dina. Lho tenan aku ora gara, ya, Tru? Heeh. Wis bali ngono. Saiki ngene, aku wis kesel nyuwara iki. Sermu piye aku tak takon? Lho, sermu piye? Karepmu apa? Aku manut. Aku kasar ya wani, alus ya wani, padangane wani, petengane apa meneh? Lho, nantang petengan. Wah, santai tenan kowe. Tak leboni linggis, tak leboni wesi, tak leboni paku, tak leboni saking wesi wetengmu. Wah, genep setahun kowe buka toko besi. Oh, disantet kok malah buka toko besi ra ya seneng malah ora. Ayo ngopo? Iblis. Ayo metu Jawa. Nek pancen wani karo Baladewa, diteter sepiro kekuatane Bagong. Oke, ora nang kene papane wong nete. Metu Jawa, glandang negara regane adipati. Ayo, ayo. Loh, Gong. Kok balik meneh? Aku meng nyaut cagak kuwi mau apa? Set mubeng ngono kuwi. Heeh. Wah angel ngene kon mikir ya, Tru. Heeh. Ora paham? Bagong piye kabul kawusanane? Kula tak metu mawon mungsuh Prabu Baladewa. Lah kok ora sida matur. Wis lak jame mungkin ndak dikira kewengen iki wis 11:30 Tru. Ayo ngoyak Baladewa kok malah nang kono yo. Prabu mboten nginten bilih kamontranipun praja Ngamarta tumunten kados mekaten Yayi. Malah kula menika estunipun lingsem dene Koko Prabu Mandura lah kok nglanggati pikajanganipun para Panakawan. Kepareng paduka kados pundi menapa klilanana kula medal Jawi ngemutaken dhateng Koko Prabu Mandura sampun ngantos kalimputing patrap. Inggih Koko Prabu kula sumanggaaken.
Namung kula suwun sampun ngantos dadosaken pasulayan. Kula nyuwun pamit Yayi. Koko Prabu sembah kula nderekaken Jengkar Paduka. Werkudara. Iye. Pun Kakang ora kepengin yen to negara Ngamarta dadi pasulayan. Mula Dimas matur marang pun Kakang sapa ingkang pantes nampa pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Aku percaya marang kabijaksananing barep. Arep mbok paringake Kresna kuwi ya kabijaksananmu. Mbok paringake Panakawan kuwi ya luwih prayoga. Monggo. Aku percaya marang barep. Nanging saora-orane Dimas ndak suwun paring ngatur lawan pun Kakang matura kudu penging kak tindakake supaya aja kongsi kleru nggone pun Kakang maringake pusaka. Barep kakangku. Werkudara piye? Gandeng iki mangsa kala wis ngancik bedhug tengange. Nglakonana panembah ing wanci bedhug. Sawise nglakoni panembah, wah, barep kakangku ndak suwun ngucapake asmaning Gusti marambah makaping-kaping nganti entuk wenenganing sing gawe jagat. Kadanging pun Kakang Dimas Werkudara pun Kakang ngaturake panuwun kanthi cara mengkono pun Kakang percaya lamun Gusti bakal paring pepadhang tumraping negara Ngamarta. Kula kinten menapa dipun ngendikaken Kakang Mas, kula rumajeng lan kula mathuk Koko Prabu Arjuna kula wonten paring adhaw tatanan para wadyabala lan kawula aja nganti engko wedha kasempyok ing aradan. Werkudara, piye? Siadi metu njaba tatanan para wadyabala aja nganti ning kengkena aradaning peperangan. Yo ngestake dawuh. Babar pisan budal kang padha seba ingsun kundur kedaton kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Harya Werkudara. Purna gati ning pananggilan. Sanata sundur kedaton jelok saking dampar kendara kenapit gambaran gading kadheranken sangganing Promban Cedi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang samya ngambil upacara ing keprabon kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Naranata lampun katinon saking Mandra kaya jejengkaran tindaknya Sri Naranata wau paripurna sang nata arsa kundur ing